Ketok padang iki. Sehat sedaya nggih Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah. Dados kula lan panjenengan sami niki angger seminggu niki bar malam Rebo niku nggih napa semangate mburu donya nyambut damel ibadah sanese luar biasa mengke persiapan melih malam Rebo mengke bar malam Rebo ngoten melih. Lah evaluasi kula lan panjenengan sami biasane nek tenggen perusahaan napa-napa niku biasane rata-rata sebulan sekali. Tapi evaluasi kula lan panjenengan sami niki kita damel sareng-sareng niku seminggu sekali. Setiap malam Rebo. Nah, kula lan panjenengan sami setiap malam Rebo niku ngiling-iling. Kinten-kinten seminggu kepengker niku awake dhewe niki akeh apike napa akeh eleke. Nah niki kula lan panjenengan sami dipun napa tafakuri. Oh nek ketoke akeh eleke niat saestu mugi-mugi dalu kalenggahan mengke seminggu kengajeng ngantos napa niku dumugi sak lami-laminipun nggih minimale seminggu teng ngajeng niku luwih apik tinimbang minggu kala wingi. Dados sing dimaksud tiyang ingkang bejo miturut Islam niku hari ini niku harus lebih baik daripada hari kemarin nggih Bapak Ibu nggih. Dados dinten niki niku kudu luwih apik tinimbang dek wingi. Lah sesuk niki kudu apik tinimbang dina iki. Niku enten peningkatan. Dados nek misale kula lan panjenengan sami niku beramal ibadah niku namine fastabiqul khairat. Di menika napa berlomba-lomba dalam kebaikan. Mergo napa nek kula lan panjenengan sami niki urip mboten diniati ibadah, mengke sewaya-waya dhewe dipoto. Kados dene sing kula critakne niki. Mengke posisine awake dhewe elik ngoten. Tapi nek niat ngibadah, mengke insyaallah begitu dipoto niku sing diadrepne niku gambare gambar sae. Niki pentingnya kula lan panjenengan sami tansah mengevaluasi nggih minimale niku seminggu sekali. Syukur-syukur malah ben dinten. Dados enten napa niku salah setunggaling guru niku ngantos ngeten Bu. Dadi ngantos ajeng turu, ajeng tilem niku ngeling-eling aku mau tangi jam semene. Salat subuh jam semene terus ngene ngoten niku ngantos bengi iki aku arep mapan turu. Kira-kira apikku karo elekku luwih akeh endi. Lah niku malah evaluasi ben dinten nek saged ngoten. Nggih minimale seminggu sekali kula lan panjenengan sami niat supados napa mujahadah. Napa niat supados tambah sae. Termasuk enjing tangi turu nggih ngoten. Aku dina iki arep ngopo wae, syukur-syukur di planning. Niku mengke napa nek kula lan panjenengan sami nggadahi usaha, nggadahi bisnis, niku mengke otomatis napa perkembangane sae. Mergone napa di planning, direncana. Kados dene ajeng damel omah kan direncana. Engko kira-kira iki luas misale 60 meter, ngarepe 6 meter, yang mundure 10 meter. Engko iki terase pirang meter, garasine pirang meter, napa tamane utawi halamane pirang meter, ruang tamune, kamare, kamar mandine, dapure kira-kira pirang meter. Niku kudu digambar sik terus mengke akhirnya muncul jenenge pondasi. Mengke bibar saking pondasi niku terus berdiri bangunan. Nggih enten sing ngangge bataku, enten sing ngangge napa bata ringan, enten sing ngangge napa boto. Ngoten niku piyambak-piyambak. Kados pertama kali kula lan panjenengan sami niku enten planning. Nek misale esuk berarti awake dhewe sing di planning bangun urip lan panguripan ibadah kula lan panjenengan sami dina iki aku arep gawe apik opo. Niku sing di planning. Kira-kira dina iki aku arep gawe apik opo ya. Lah syukur-syukur amalan kula lan panjenengan sami niki dados amalan rahasia Bapak Ibu. Sing ketoke wong kuwi napa niku angel nglakoni tapi aku iso nglakoni. Dadi nek misale disawengke nginggil lho Bu, Pak nggih. Donya niki kan nggih rata, bulet lah nek misale bumi nggih bulet. Tapi nek tambah medun melih nggih ketok rata ngoten.
Dados misale dipoto kalih malaikat utawi ditingali kalih malaikat niki kecelap-kecelap niku ketok. Tiang-tiang soleh sing gadahi amalan sing unik mengke ketok. Termasuk majelis-majelis ngilmu niki ketok. Dadi dalu niki niku ketok. Wah, kene nggon ngemplak kedung sono kok ketok mencorong-mencorong apa lah malaikat niku wau mriki sakderenge lekas. Ternyata dorutinan pengajian iki dicatat mengke dilaporne kalih Gusti Allah. Nah niki Gusti Allah telaporke ugi bincang teng Kanjeng Nabi Muhammad. Niku enten umat jenengan Kanjeng Nabi sing boten kenal jenengan, boten weruh jenengan, tapi iman kalih jenengan. Lah niki wau kula pun survei mriko. Ketoke dalu niki malah nek sing obor-obor barang ketoke. Kula mungkin boten sah patek dangu supados mengke obor-obore kajenge wonten kedalan. Wonten niku asik ya ternyata. Nggih, dilaporke teng mriku. Termasuk kula lan panjenengan sami sing gadahi amalan-amalan keunikan. Mila kula nate cerita, guru kula niki gadahi pondok pesantren gedhe banget Bu. Rutinane setiap malam Jumat. Ning gandeng malam Jumat niku kula pun dirayah teng mriki. Teng gedung sono mriki dadi angger malam Jumat ajeng sowan rutinan mriku niku ngatur jadwale rada angel. Kan pun kula damel teng Kedung Sono niki 2 Jumat sekali to nggih. Mengke masjid mriki, mengke masjid mriki, mengke masjid mriki ngoten. Nah, ternyata keri-keri niki niku dipek kabeh ben malam Jumat. Dadi sing nek sakderenge ini kan kadose masjid pundi kula lali. Nurul Huda Malangan kados nggih. Bar Nurul Huda Malangan Nur Hakim Malangan Ler ngene Pak Warno nika. Terus tenggene Baitul Ghafur malam Jemuah niki ning tapi 2 Jumat dadi kletan Jumat sepindhah ngoten lho. Lah ternyata mriku dereng kelakonan ngen kula Baitul Ghafur malam Jumat niku langsung disuwun tenggene sinten niku Pak sinten sing wetan Masjid At-Tawakal. Lah kula kita nek prei genti ternyata malam Jumatnya mulai disuwun mulai wetane ngene Bu Haji sinten niku. Niku nggih. Lah kula kita nek kletan kan kula kesempatan sowan mriku to. Ternyata malam Jumat sesuk disuwun gene Pak Pundi Malangan niku. Mbah Roso. Ben malam Jumat niku malah ngoten niku. Tapi nggih mboten napa niku pun luar biasa lah. Mriki dicatalke setiap malam Rabu. Dadi niki pengumuman teng Kedung Sono niki pengajiane umum. Dadi undangan terbuka Bapak Ibu. Nek jenengan longgar penggalih saha wedale mboten sah enten undangan pokoknya jenengan sehat mangkat wajah aja mboten napa-napa. Iki supados kula lan panjenengan sami saged napa memanfaatkan kesempatan kula lan panjenengan sami supados dados tiyang ingkang beruntung mengisi hari-hari kula lan panjenengan sami kanthi ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados kula lan panjenengan sami niku kathah tiyang-tiyang niku sing teng luaran mriki nggih kadang-kadang niku nyuwun keadilan kalian Gusti Allah. Nyuwun keadilan kalian Gusti Allah. Duh Gusti Allah kan enten ayate Gusti Allah utawi pangandikane Gusti Allah njaluk karo aku tak kabulki. Kan ngoten niku. Tapi enten sing protes, "Lah pundi wong aku njaluk karo Gusti Allah ya ora dikabulni." Padahal teng mriku nek ndonga niku enten tempat mustajab, enten waktu sing mustajab. Jadi tempat sing gendongane gampang terkabul kalih wektu sing gendonga gampang terkabul. Ya tentu menika tempat-tempat sing terpuji kados teng masjid, musala, pesantren, teng Masjidil Haram, teng Madinah lan sanes-sanesipun. Niku teng makam aulia ngoten niku. Tapi mboten nyuwun teng makame mboten nggih. Ndongake sik sing seda nembe nyuwun kalian Gusti Allah. Jadi tempat-tempat wonten sing tempat makbul gampang terkabulnya ya menika tuh. Enten waktu-waktu sing gampang dikabuli donga kula lan panjenengan sami. Nggih nek misale enjing nggih berarti waktu duha. Terus nek misale dalu nggih tahajud napa melih saderengipun adzan subuh niku Bu. Namine fajar. Nggih. Syukur-syukur dengan saged kesempatan salat fajar. Niki wayah dum-dum rezeki niku. Mulane Mbah Riyen niku mastani napa? Nek tiyang niku tangine kawanan kedisikan pitik niku rezekine ditotol pitik. Lah supados boten ditotol pitik saderenge subuh ken tangi. Dadi wektu ngedum rezeki niku nggih antara cara misale poso niku imsak. Nah, cara poso niku imsak.
nek tepate melih bar imsak saderenge salat subuh niku kan wektune gak usah dilit niku. Jenengan donga niku lah mandi-mandine niku. Niku pas dum rezeki niku teng mriku. Nek misale sing kakung berarti anu tambahane melih niku salat Jumat niku pas di antara khutbah Jumat pertama kali khutbah kedua kan enten imam lungguh sik sedilit to. Tekan sedilit niku mandi-mandine kian. Dadi nggo dipraktekne sareng-sareng enten tempat-tempat sing mustajab, enten waktu-waktu sing mustajab. Dadi kula lan panjenengan sami nek donga ngoten niku. Lah kathah tiyang sing protes ngoten niku, donga kok dereng dikabulke ngoten. Tapi nek kula lan panjenengan sami menuntut keadilan donga iki kudu langsung dikabulke. Mengke nek misale Gusti Allah nggih nuntut kula lan panjenengan sami utawi memberlakukan hukum yang sama, mengke awake dhewe nggih kerepotan lho Bapak Ibu. Wong awake dhewe niku dereng apik banget kados dene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dereng terjaga saking dosa. Nek misale mengke diperlakukan Gusti Allah, ya wis nakno tak turuti usule wong ngemplak kedung sono misale. Wong kedung sono usule tak turuti, angger ndonga tak kabulke. Tapi neng donya kuwi kan ya enek bendune Gusti Allah. Tapi nek gawe maksiat kuwi ya langsung tak siksa. Nah, mesti mikir ta sampeyan. Dadi kadang-kadang awake dhewe niku nek babakan ndonga ndangkon ngabulke, tapi nek awake dhewe gawe dosa niki mengke-mengke sik. Gusti Allah niku kan maringi pangapura. Ya Allah, kula ampun disiksa riyen ya Allah. Ya Allah panjenengan paringi pangapura kula. Tapi nek babakan ndonga karepe njaluk dikabulke langsung. Dan ini kadang-kadang mulane keadilane Gusti Allah niku ngoten niku. Enten hal-hal sing langsung dikabulke, enten sing tertunda, enten sing mungkin dikabulke wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sami gawe dosa, gawe maksiat nggih mboten langsung dibales. Nyuwun pangapunten, ngrasani dosa napa mboten Pak Bu? Dosa. Tapi nggih enten sing ngrasani to nggih. Bar ngrasani ngoten nggih sik penak mawon to nggih. Dadi lesane tutuke ngoten nggih cek penak mawon nggih omongan nggih penak nggih mboten langsung terus suwek ngoten mboten nggih. Mboten. Artinya apa Gusti Allah niki maringi kesempatan kula lan panjenengan sami tinggi dandani tapi tinggi mertobat. Dadi keadilane Gusti Allah ngoten, ndonga nggih mengke enten sing tertunda terus dikabulke. Kula lan panjenengan sami ndamel maksiat gawe dosa niku nggih sik diparingi kesempatan mboten langsung disiksa. Mila kadang-kadang tiang-tiang niku nek misale napa nyuwun keadilan kali Gusti Allah mungkin nek hukum niki diberlakukan sami awake dhewe mungkin dadi kerepotan. Pokoke nderek tindak lampahi Kanjeng Nabi, nderek napa sunatullah Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Enten tempat sing mustajab, enten waktu sing mustajab. Lah enten cara sing mustajab kula lan panjenengan sami ndonga. Nggih menapa setiap ajeng donga maos selawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki wong jero. Dadi wong jero niku ibarate jenengan tenggene tiyang napa pejabat napa ulama lah. Kok jenengan seruntulan dhewe mboten tepang piyambake. Niku mesti ya rada kosek-kosek. Tapi nek misale tepang napa mulih sing gawa jenengan iki wong kinasihe, wong sing kenal niku mungkin nggih langsung. Atus kula suwun Bu Bupati, kula dhewe mesti nggih kosek-kosek, bahkan mungkin arep bupati enten ora dilonggarke wektale dingge milih tamu-tamu liyane. Kula keri-keri mawon makan bahkan mungkin ora ditemoni, tapi sing gandeng sing ngejak Pak Lurah nggih langsung iso mlebu teng ruangane. Lah ketang sedilit termasuk kula lan panjenengan sami nggih ngoten. Donga kok nyebut asmane Kanjeng Nabi. Nah niku Gusti Allah langsung iki umate Nabi Muhammad to, ngoten iki ceritane ngoten niku lho. Gampangane ngoten niku. Iki umate Kanjeng Nabi Muhammad to. Ya wis donga apa ngoten. Mulai setiap kula lan panjenengan sami donga, pertama kali hamdalah riyin, bar niku terus mau selawat. Niku terus mungkin apa donga kula lan panjenengan sami digatekke tenan kalian Gusti Allah. Mila donga kula lan panjenengan sami umpama kok dereng dikabulke niku tetep bernilai ibadah Pak Bu. Sing tetep bernilai ibadah. Sing penting kula lan panjenengan sami niki lumrahe tiyang menungso nggih ngakoni Gusti Allah niku wonten nggih ngoten. Kadang-kadang Gusti Allah niki nepakne awake dhewe kados pengamen. Dongane ibu kae kok apik ya. Dadi enten pengamen Bu, suarane apik.
merdu lagune nggih enak. Kinten-kinten nih jenengan iki pengen ngrungokke suwe mboten? Pengen to suarane apik, lagune apik. Wah malah jenengan niku malah bar lampung sak lagu malah Mas melih Mas tenggol melih Mas. Mungkin kula kei sing luwih akeh. Biasane nek jenengan kei pengamen mungkin kan 500, 1000 ngoten. Niku mungkin sing mas-mas niku napa mbak-mbak niku ngamen suarane apik. Niku malah iso jenengan kei mungkin 10.000 napa 20.000. Malah mulih Mas, mulih Mas. Jadi ketoke rada suwe tapi ternyata ngekekane luwih akeh. Timbang tim pindah-pindah omah gur 500 ngoten niku. Kula lan panjenengan sami nggih ngoten. Kadang-kadang dongane awake dhewe disenengi Gusti Allah. Aku kok seneng ya karo dongane Pak Kai, Bu Kai kok apik ngoten. Ora tak kabulke sik lah ngoten niku. Karepe napa? Gen mengke anu lho, gen mengke kaine akeh ngoten. Gen donga sik gen suwe. Gen suwe gen donga sik. Ora tak kabulke sik ngoten niku. Lah mengke terus ngekaine kuatah. Sampai panjenengan sepuh sampai jenengan sedo niku enten gur enak kali kepenak. Tapi enten sing mungkin apa kalih Gusti Allah niku mboten patek disenengi. Donga ya sak donga-donga cara pengamen iki suarane cempreng. Wis ora ramah, lagune ora apal, karo jenengan nyomas langsung ya. Dadi agek jreng ngoten wis nganti-nganti nyomas ngoten niku. Jenengan megah ngrungokke tapi gur ngeki 500. Tapi donga nggih ngoten sami. Donga kok mboten disenengi Gusti Allah langsung ngekeki tok ngoten mawon, tapi sithik. Ngekekine namung sithik. Mulane kula lan panjenengan sami kok donga kok dereng dikabulke, mbok menawa Gusti Allah niki seneng nembe seneng napa ngrungokke donga kula lan panjenengan sami. Bahkan nyuwun pangapunten Bapak Ibu. Para sufi tasawuf niku enten sing donga niku sampai ngeten. Dongane niku aneh nggih. Ya Allah, jangan cepat-cepat kau kabulkan doaku. Oh, dongane malah ngoten niku. Ya Allah, jangan cepat-cepat kau kabulkan doaku. Supaya apa? Setiap hari, setiap malam saya bisa menangis untuk memohon kepadamu. Jadi dongane malah ngoten. Masalah apa nek dikabulke terus wis. Dongane kok malah ngoten niku. Lah niku aneh. Mila kecintaan kula lan panjenengan sami kalian Gusti Allah niku memang enten tingkat-tingkatane nek tingkatane luwih cinta, luwih seneng kalian Gusti Allah kadang-kadang hal-hal ngoten niku pun dadosaken memang ibadah niku niku memang senenge luar biasa. Langsung beli dumateng pembahasan bilih kula lan panjenengan sami donga niki enten tempat ijabah, enten waktu ijabah, enten asma sing ijabah nggih menika nyebut asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang berlaku wonten ngalam donya niki peparinge Gusti Allah sedaya, Bu. Dadi panjenengan saged nandur panen apik niku paring Gusti Allah. Nandure ndelalah elek dipangan nomo, dipangan tikus niku nggih peparinge Gusti Allah. Enten jenenge tanduran dipangan tikus niku diobati napa-napa niku mboten kontal niku enten. Niku kuasane Gusti Allah. Enten sing mboten diobati, diwacane selawat niku ben bengi niku malah tikuse niku lunga karepe dhewe. Mergo sing gerak nih Gusti Allah. Jadi kadang-kadang dhewe salah mencet remote ngoten. Remote-e tenggene Gusti Allah tapi kadang-kadang dhewe niku malah menceti remote sing liya-liyane. Jadi niku malah aneh ngoten niku. Memang sing gerakne niku Gusti Allah. Kados panjenengan sakit berobat niku kan namung ikhtiar. Berobat sing menyembuhkan nggih menika Gusti Allah. Nek tikus jenenge tikus panganane pari tanduran, Bu. Niku sik saged diusadani. Awake dhewe maca selawat terus paring cara napa niku saged. Tapi nek tikus niku panganane wis doyan duit. Tikus wis doyan aspal, doyan semen, doyan besi. Ngoten niku wangel, Bu. Nek dereng diujurke ngalor niku dereng mari. Tikus-tikus berdasi niku nggih ngono. Dadi tiyang kula lan panjenengan sami niki nggih niku wong apik, wong pun apik-apik niku nek kelakuane elek iso dipadakne kewan. Tapi kewan elek kados napa niku nek pinter niku iso kaya wong. Jenengan dolan teng kebun binatang nek kethek jenengan nguncali kacang iso langsung ngonceki gedang ditangkap apik. Pintere kaya wong ya kan ngoten niku. Tapi nek misale tiyang niku elek, wong kok eleke kaya ngono. Aja hati-hati kae omongane kaya uler ya. Ngopo gateli sane ngoten. Jadi kula lan panjenengan sami Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, niki berkah selawat niku memang luar biasa. Kadang-kadang kula lan panjenengan sami nggih niku diusadani kangge cara napa kemawon mboten mandi,
Tapi kula lan panjenengan sami mau sholawat nyuwun kalian Gusti Allah, ternyata kekuatannya luar biasa. Kekuatannya apa Gusti Allah niki luar biasa. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Menawi kula lan panjenengan sami pikantuk masalah niki carane nggih menika kanthi sabar lan salat. Dadi ingkang disebutke dening Allah Subhanahu wa taala nek kula lan panjenengan sami nembe pikantuk masalah napa kemawon niki carane nggih menika kanthi sabar lan salat. Angger salate apik Pak Bu, insyaallah urip lan panguripan kula lan panjenengan sami niki nggih sae, termasuk kula lan panjenengan sami benjang wonten akhirat niki sing diukur niki nggih menika salat kula lan panjenengan sami. Salate apik berarti sedaya napa kemawon niki pun dianggep apik sinaosa kula lan panjenengan sami tasik duwe kesalahan, kekilafan niki pun dianggap ilang. Angger salate apik niki dianggap apik. Nek nuruti repot, nggih, nuruti repot kabeh tiyang niku repot. Sinten sing mboten repot? Cek bujang repot. Wis duwe bojo repot. Duwe anak repot. Pokoke nek misale engko Mas rada longgar. Mengke mawon Pak Ustadz kula salate nanu ajeng sregep ngibadah benjang. Nek umur kula pun 50 tahun misalnya, umur kula pun 60 tahun, mboten saged disetting ngoten. Tambah tua ternyata tambah repot, tambah duwe anak rumangsane. Oh sok ben Pak Ustaz nek anakku wis gede-gede wis mentas kabeh, engko ketok ya aku wis longgar, aku tak fokus ngibadah. Ternyata bareng dadi simbah ta punan Bu, pun duwe putu, malah momong putu. Dadi nek nunggu napa niku? Nunggu longgar mboten enten. Harus menyisihkan, mboten menyisakan. Nek kabeh repot, kabeh wong niku repot. Napa melih awake dhewe wong waras, Bu. Wong edan niku men repot lho. Kula nate ngerti wong edan niku anggere esuk niku ngetan nyangking plastik. Anggere sore ngulon nyangking plastik. Niku wong edan. Mulai ade sing wong waras. Nek nuruti waras, napa nuruti repot kabeh niku repot. Niki mulane kudu menyisihkan. Wong jenenge ade sekolah niku kan gelem ra gelem mbok mambengi begadang nonton bal, nggih tetep kudu sekolah, kudu absen. Iku jam pinten niku kudu absen kula lan panjenengan sami. Dadi kula lan panjenengan sami niki mbok repote kados napa niki memang kudu menyisihkan. Wong tugas kula lan panjenengan sami urip teng alam donya niki napa dikengken ibadah. Ampun lali kula lan panjenengan sami niki pokoke urip teng alam donya niki dikengken ibadah. Lha apa untuk ora nyambut gawe Mas angsal. Dadi asline kan ngeten to Pak Bu. Awake dhewe niki kan ibadah. Paling wajib ngibadah kula lan panjenengan sami salat 5 waktu. Salat subuh. Lah gandeng subuh niki teng dhuhur niki wektune suwe. Ya awake dhewe niku nggih butuh mangan, nggih ngopeni anak bojo, niki tinggi nyambut gawe ngoten lho. Mengke wayahe salat luhur, mengke salat luhur. Kadang salat luhur teng asar niku ya rada suwe disamping ibadah melih, kerja melih. Mengke terus ngasih sore terus, ngoten. Dadi asline awake dhewe niki salat sing utama, lah terus nunggu salat niki nggih ngisi wektu. Niki kula lan panjenengan sami tinggi nyambut damel sing sekolah nggih sekolah. Dadi nek nuruti repot niki memang kabeh repot. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Proses profesi kula lan panjenengan sami kan masing-masing to nggih. Sing petani enten, pedagang nggih wonten. Sing pejabat mungkin enten Pak RT, Pak RW, ngoten niku nggih pejabat niku. Nanti sinten kemawon niki napa repot. Nah tidak didamel ngoten repote dadi petani, salate kadang-kadang lali. Apa meneh yen wayahe tandur, salate diundur. Repote wong garap sawah, salate sak wayah. Apa meneh yen wayahe panen, salate wis ora open. Sing pedagang repot boten? Repot. Salat repote dadi pedagang, salate mung kadang-kadang. Apa meneh dagangane laris, urung salat kok ngakune. Wis lho, pun ngaku ki mbak-mbak to.
Sinten melih pejabat nggih ngoten. Repote dadi pejabat, salate kadang-kadang telat. Apa meneh yen wayahe rapat, salate wis ora sempat. Oh, ngoten niku. Ngerti-ngerti kok wis sore wis apa ngoten niku. Mulane kadang-kadang istilah kula lan panjenengan sami subuh kesiangan, terus napa mulai duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Nah, jadi terus kula lan panjenengan sami gandeng repot Pak Ustad, 5 wektu tak dadekne siji. Nawaitu subhi wa duhri wa asri wa maghribi wa isai oplosan lillahi ta'ala. Allahu akbar bar sampai ping 5. Naudzubillahi min. Dadi nek nuruti repot kula lan panjenengan sami niki napa? Repot. Lah nggih ajak-ajak kula lan panjenengan sami kinten-kinten seminggu ndek wingi niku nek sekirane awake dhewe tasik lirwa, mugi-mugi seminggu ngajeng kula lan panjenengan sami niku tambah sae. Dek wingi salate kaya ngono, terus rezekine ya gur kaya ngono. Nggo sareng-sareng minggu ngajeng salate didandani disemangati mugi-mugi mawon niku rezekine tambah sae. Nek salate sae, tindak tanduke munamunine napa-napa sae, sak rezeki kula lan panjenengan sami niki bakale sae. Mila enten 2 kalimat Pak Bu sing metu saking ati, sing saking lisan, tentunipun ati terus metu king lisan. 2 kalimat kula lan panjenengan sami kadang-kadang sing ndadekne Gusti Allah niki duka. Gusti Allah niki napa nggih? Marah dumateng kula lan panjenengan sami utawi gelo dumateng kula lan panjenengan sami. Biasane napa setunggal niku napa kok mung sakmene. Sing nomor kalih kok mung kaya ngene. Nah niki kadang-kadang kula lan panjenengan sami niki nek mboten pinter syukur niki dadi kufur. Misale jenengan wong wedok, misale kai bojone sing lanang terus munine kok mung sakmene. Kok mung kaya ngene kan berarti kufur niki. Nah niki termasuk peparingi Gusti Allah nggih ngoten. Wis direwaki ibadah. Liyane ora ngaji aku mangkat ya Allah. Lah kok mung kok semene, mung kok kaya ngene. Gusti Allah iki jane piye ta iki? Kadang-kadang ngoten niku. Mila saking ngaji kula lan panjenengan sami kedah disyukuri dinikmati. Nggih Bu nggih, disyukuri dinikmati. Ngoten nggih Pak nggih, disyukuri dinikmati. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ing dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah niki memang asline kan sayang kali awake dhewe. Sayang kali awake dhewe. Dadi ciri-cirine kula lan panjenengan sami disayangi Gusti Allah berarti ade merasa dekat kalian Gusti Allah. Ibadah niku penak, enak, kepenak niku berarti disayang Gusti Allah. Ampun nganti rasa sayang Gusti Allah niki ilang berarti hidayah kula lan panjenengan sami niki napa kedah dirawat, cara tanduran kedah dirumati niki wau. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ing dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados rasa sayangi Gusti Allah niku memang maneka warna. Boten kedah awujud kesenengan, kadang-kadang nggih berupa ujian, berupa donga sing dereng dikabulke nggih niku kados dene Gusti Allah kaya pengin banget ngrungokke dongane jenengan. Tapi mengke pingine niku kaya sing luwih akeh niku saking Gusti Allah niku merasa terhibur niki niku wae. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami dilekne kalian Gusti Allah riyen nembe kelingan. Kadang-kadang kan tiyang niku nek waras niku mboten kelingan Gusti Allah nggih nyot plus. Tapi mungkin nek diuji kalian Gusti Allah mbok paringi lara, paringi susah. Wis susah macam-macam nggih, susah hatine, susah ra ndek duit, napa-napa niku nembe ya Allah. Ya Allah. Mula ciri-cirine wong ra duwe duit niku enten kalih. Sering pengajian karo sering sapa masjid. Niku biasane wong ra duwe duit. Biasane lho. Tapi kok dene kula lan panjenengan sami niku duwe duit, kok sering pengajian, sering sapa masjid, berarti Gusti Allah niki ngacungi jempol dumateng kula lan panjenengan sami. Kan dhewe niki nek bengi niki Bu, nek dadi wong sugih sing tenanan, duwite akeh, mosok mungkin mboten teng mriki lho. Nyang mall, nyang Jakarta,
sing urusan apa, wis perusahaan apa rapat karo wong kae nang hotel ngendi ning anu, gandeng adiran didet wong desa Bu. Wis pengajian, wis wayah nyang masjid nyang masjid. Tapi wedine kok kula lan panjenengan sami niki benjang niku dadoske wong sing sugih mblegedhu ampun ditinggal masjide, ampun ditinggal pengajiyane, kecuali enten ingkang hal-hal kula lan panjenengan sami niki napa darurat. Supados kula lan panjenengan sami wonten urusan-urusan ingkang dadosaken kula lan panjenengan sami saged meninggalkan napa niku jejibahan, termasuk kados dene nggih salat ajeng dikathukne salat luhur kali asar monggo, dikathukne salat maghrib kalian isya monggo, di perjalanan napa macam-macam pun didamel napa kanthi enak lan kepenak kalian Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kenging napa kula lan panjenengan sami kedah mempertahankan salat dadi wong apik niku awake dhewe mergo mboten ngerti anugerah Gusti Allah. Mergo awake dhewe mlebet swarga kadang-kadang mboten ngamal ibadah awake dhewe Bapak Ibu. Mergo memang Gusti Allah seneng kalih awake dhewe. Nek namung ibadah awake dhewe pun wangsul kula aturke, nggih ngijoli swargane Gusti Allah mboten cukup. Tapi enten salah setunggaling ibadah kula lan panjenengan sami sing disenengi Gusti Allah. Wong nek Gusti Allah pun seneng, kabeh niku sing elek-elek niku pun ditampi kalian Gusti Allah. Zaman semonten niku enten cerita hikmah ngeten Bu. Enten wong wedok sing boten bener. Wong nyeritane sing boten bener jenengan pun paham nggih. Enten wong wedok niku sing boten bener Bu. Pokoke nyambut gawene mangkat magrib mulai subuh intine ngoten. Nggih, ngoten niku. Lah piyambake salah siji dinten niku mantuk enten kirik, ngertos kirik nggih. Mboten sah kula jeneng mboten sah kula sebut mboke nggih, kirik ngoten. Enten kirik niku kehausan, ngelak banget sampai piyambake niku keser-keser kirik niku. Sampai melet-melet keser-keser saking mboten nemu banyu. Enten wong wedok sing mboten bener mau lewat ngerti. Delalah terus akhirnya ngerti enten sumur sing wong wedok niku. Terus akhirnya nimba teng mriku tapi mboten enten anune napa niku sing dienggo gawa saking sumure tenggene kiri tebih tenggene niku mboten akhirnya napa sendal napa selop napa teklek niku namine jenengan ngarani kok higil kados ngoten niku dingge nyiduk banyune terus disukakne tenggene kiri mriko niku saged ngombe saged tengel-tengel sampai beberapa kali. Selang beberapa hari wong wedok niku ninggal Bu. Ternyata keputusane nek rumangsane awake dhewe kan rumangsane niku mboten patek berarti tadi. Ya tetep mlebu neraka wong gaweane mboten bener. Tapi ternyata Gusti Allah memutuskan piyambake niku mlebet swarga namung gara-gara napa ngekeki omben kirik lho Bu. Napa melih awake dhewe kok maringi unjukan daharan kalih keluarga kula lan panjenengan sami, tamu tangga kula lan panjenengan sami. Niku luar biasa. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Mila paling penting kula lan panjenengan sami niki dalam urip lan panguripan kula lan panjenengan sami niki mbuh kalih sinten kemawon sing seagama beda agama, kalih alam semesta, tanduran, kalih napa hewan lan sanes-sanesipun kudu kasih sayang niku ngoten niku. Hubungan kula lan panjenengan sami supados sae niku. Nek mboten ngoten, mengke kula lan panjenengan sami mboten saged nggadahi perilaku tindak tanduk sing sae nek atine mboten sae. Nek tanggane tuku kendaraan, kerokan. Ora wet, muga-muga ora tanggane tuku kalung melung-melung, pedhoto ilang. Niku nek atine mboten sae sing metu mesti mboten sae. Mila nek misalnya jenengan krungu enten wong umroh, jenengan melu seneng niku pun bagian donga aslinipun. Melu seneng sing tenanan lho, Bu. Melu sing setenak wah enten sing umroh jenengan melu seneng sing tenanan. Niku mengke saged dadosaken panjenengan niku dipanggil kalian Gusti Allah. Kok dene jenengan dereng mampu, mengke dimampukan. Entah anake jenengan, entah jenengan itu hadiah, entah sinten mawon mboten ngerti. Agar jenengan iso melu seneng. Ning kadang-kadang kan wangel nek atine mboten sae, tapi kan jarang nek kula lan panjenengan sami sing rawuh niki mesti sae-sae. Nek mboten sae ngoten niku, mboten saged melu seneng. Kok iso ya mangkat dhisik ya? Padahal gur koyo gedhe kok ngendi iki. Niku dadi ngoten niku. Wong atine mboten
mboten sae. Angel sing metu kon sae niku angel. Mila kula lan panjenengan sampeyan ngeten niku. Mila nek pengen dadi apik, aduh mboten sah critakne negara, provinsi, kabupaten mboten sah, kalih keluargane dhewe sik mawon. Termasuk kalih bojo kula lan panjenengan sami, anak putu kula lan sae niku pun dadi baiti janati ya. Pun dadi kekuatan terbesar ngomah niki. Mungkin otomatis nek omah sak tunggal omah niku sae, saben omah sae nggih otomatis sak RT, sak RW, sak kadus niku sae sedaya. Kula nate sering matur bahwa karakter wong wedok kalih wong lanang niku benten, nggih. Karakter wong wedok kalih wong lanang benten nek saged memahami mungkin jadi kesempurnaan. Wong lanang niku sering reaksine ngangge pikiran, Bu. Nek wong wedok niki reaksine ngangge perasaan. Mula kok misale ndelalah enten miskomunikasi mboten gathuk, mungkin ngangge ilmu niki jenengan langkung paham. Dadi misale napa niku wong lanang kan sering pemikir. Oh jenengan iki ora ngrasakne to Pak ngene-ngene kok sik Bu mikir sik. Niku memang karakter wong lanang. Nek wong wedok mboten niku sering perasaan. Nek misale niki saged klop, saged saling memahami, mboten masalah apik lanang wedok mboten lho. Tapi memang niki karakter sing dinduweni. Niku mungkin benten. Hubungan kula lan panjenengan sami dalam berkomunikasi mungkin benten. Dadi baiti janati rumahku surgaku mungkin kabeh apik sak omah, kabeh otomatis nggih sak desa sak negara niku otomatis dadi apik teng mriku. Mulane asline mboten enten Bu. Misale wong wedok niku ora apa iku gawane materialistis mboten enten nggih Bu. Wong wedok materialistis asline mboten enten nggih. Wong wedok materialistis mboten enten, moto duwite niku mboten enten nggih Bu. Wong wedok niku namung pengen nunjukke nek bojone niku iso nyenengke kan ngoten to. Umpama misale jenengan ki pengen kalung nembung sing lanang, kok sing lanang iso nuruti, karepe sing wedok kan nunjuk lho bojoku iso nukokne aku iso nyenengke aku kan ngoten. Mboten mergo jenengan materialistis mboten nggih. Nggih to Bu? Ketoke kaya wedi to. Dadi kula lan panjenengan sami ngoten. Seringe kan sok dituduh wong wedok kuwi materialistis memang mboten. Memang niku karakteristike wong wedok niku pengen ngunggulke derajate wong lanang. Dadi bar niku mungkin jenengan terus mangnembung Bu. Kok ngerti ra omongane Pak Arka Mambeng iki. Ora kok wong wedok materialistis yo Mas. Ora, gur pengen ngunggahke derajate wong lanang. Pengen ngertene wong jenengan ki memang wong sing top tenan. Gur kuwi Mas. Ora kok aku ki matere ora. Niku kena alasan. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, mila kula lan panjenengan sami saking mriku ketoke sumupe ambu-ambune pun mateng nggih Mas. Pun. Nggih, daripada kesuwen to Bu, daripada kesuwen. Ingkang terakhir. Dados nek mursale kula lan panjenengan sami pun sae mengke pun dados sae. Bapake salat, ibuke salat, anake salat, wong sak omah salat kabeh. Gue nyanyi nggih. Lagu napa niku begitu Bu? Lagu napa caping gunung apa balik kula? Caping gunung. Oke. Ngoten niku otomatis mengke sak RT, sak RW, sak kadus, sak desa, sak negara niki mesti salat kabeh. Tapi nek bapake ora salat, ibuke ora salat, anake ora salat, wong sak omah ora salat kabeh, kabeh. Jadi saking terkecil kula lan panjenengan sami mbangun negara, mbangun desa niku asline saking keluargane dhewe. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Sithik-sithik sing penting rata. Kripik gedang, kripik dena. Sithik edang sing penting rata. Kita ngoten nggih. Pokoke gathuk mboten gathuk digathuk-gathuk. Sing penting kula lan panjenengan sami setiap malam Rabu nggih. Malam Rabu insyaallah mugi-mugi saged istiqomah. Niki ceritane napa niku? Mulaine rada awal nggih Bu. Rada awal ngoten. Regane isake rada maju, tapi sing terlambat mboten napa-napa. Pokoke begitu berangkat langsung nyusul mboten napa. Biasa mawon kaya wonge dhewe ngoten mawon. Mungkin ketoke kok peteng mang coloki nganggo baterai ngoten. Jadi didamel asik sing penting awake dhewe niku saged sehat lahir lan batine. Lahire diparingi dahar unjukan, lahire kula lan panjenengan sami nggih kanthi zikiran, sholawatan kaliyan donga-donga sareng-sareng. Wonten kekirangan saha kelebatan nyuwun pangapunten nggih Bapak Ibu nggih sehat-sehat sedaya.
Mugi-mugi bibar saking rutinan iki keluarga kula lan panjenengan sami tansah manggih rahayu wilujeng, dipun paringi rejeki ingkang lancar berkah lan barokah. Awet mompong anak putu, ibu-ibu terutama sing gadah anak putu dongane jenengan sing paling mandi. Ngaten akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kalih nyiapke daharan niku terus niki kadose enten napa nggih? Doorpress. Oh enten nggih kalih niku. Mengke anu nggih nyuwun tulung mbak-mbake mas-mase sing nem-nem mengke mendhetke mbak-mbake. Niku enten wingking. Nggih ngoten. Nggih ngoten wedale kula aturaken dumateng Mas sinten? Mas Mail, Mas nggih saged. Oh Mas Gustam nggih Mas Gustam nggih. Gabung kalih mirungganan kalih santet sikecane nggih.